apa? Ini areng liling boke. Kowe iki ngaranmu elek. Sing ngaranmu elek ngono kuwi. Kok elek piye kok? Sing tok liling anake sing tok lirik babone kok. Oh. Kok iso dosa iki lho? Dosa ngono ki ngarani. Sopo sing ngarani? Aku ngrono ki marani bocah cilik kuwi. Lah tenane. Batin kok ngombe es ora tuwa-tuwa nduk. Masih jengger walik mengkis-mengkis. Anu. Anake wayu. Ya ayu. Boke ya wayu. Lah iya babone to sing tok lirik mang. Ora aku anake sumpah. Anake wayu, lore ya wayu. Sing sitok lore ke-13 rayu. Lah sing ayu ya ning kene iki wong loro tok. Kowe roh ora? Sing ayu ning kene iki wong loro tok. Sapa? Kuwi. Ya ora. Tak omong ae. Wong iki Tak ngene kok kono. lek kuwi wis iso nebak kowe pinter. Ya. Wong sakmono mboke ngalor. Mboke ngalor nomor 4 ora ayu belas. Endi? Lanang lho. Lho lanang kok kono ayu. Koclok kok. Lah ya aja kaya ngono. Aku wis jungkir walik. Kuwi awake cilik jungkir walik tik-tik. Urung belas aku wis. Kowe ya urung. Ya. Kabeh ki nek larikane. Larikane piye? Oh ning kene iki desa ngendi to? Desa anu apa tawon? Kok iso tawon ngetung diasmu kuwi ya iso. Tawon iki basa Indonesiane apa? Ora tau sinau. Lembah. Lah iya lebah. Lebah iki tawon. Oh alah. Ngono iki. Tanggane wawung. Wawung iki apa lho? Kowe ora nang kabupaten endi? Kabupaten endi? Mlilir. Koclok apa piye wilir? Lah kono apa jenenge? Dolopo. Sing nanggap roh kowe. Sopo? Manten lanang karo manten wedok. Ero. Jenenge sapa? Sopo, Mang? Ora roh. Jenenge Piton apa sapa, Mang? Jenenge Mas sapa? Jarwo. Jarwo. Sing wedok sapa jenenge? Jarwi. Kowe aja kaya ngono. Jarwo, Jarwi. Denge suweneni wong akeh Lah niki. nyapa kok seneng? Lah iki manten lanang diteluk. Monggo Pak To, manten wedok jenenge sapa? Buta. Lah kowe ngarani kok iso. Iki dhewe ning daleme Mas Jarwo karo Mbak Jarwi. Iki wong dhewe dikibuh lho. Mbak Putri. Mbak Putri ora maido wong kene tarang reokan les kali reokan penontonnya tumblek-blek kabeh. Ora maido. Bapak-bapak ibu-ibu melompok. Tenan ning kene iki ora karo menungso ora nu. Selain itu juga ada peratraksi kebun binatang. Apa? Lho kayak menek kabeh apa? Kayak apa? Kowe ae medhen le. Ya wis ben kono ya wis muga-muga awake dhewe ndongakne sing apik kagem temanten kalih menjadi keluarga yang harmonis bahasiku. Menjadi keluarga yang langgeng. Amin. Besok bar iki mau Mbah Kori matur suwun. Besok niki wau mantenan reokan aja lali anake lair reokan. Piton anake reokan neh. Ya. Pokoke wis reokan ae. Wis ndongane apa ora? Yo ndongane muga-muga Mas Jarwo kalian Mbak Jarwi, Mbak Putri maksudnya iki mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi cepat diberi momongan. Heeh. Kalian Bapak sapa sing duwe gawe Bang ya? Pak Bapak anget. hangat apa to? Maratuane iki lho. Pokoke ngat-ngat ngono lho Bang ya. Sarengat. Lah, kudu Maratuane yo. Pak pangat le ra kler. Apa lah? Oh, Bapak pangat. Sangat Bojone roh ora? semangat. Coba Bojone Tamia. Tamiya. Kancane mobil-mobil. Tamiya ya. Wong kene kabeh wong pendukungku kabeh. Luar biasa. Termasuk masyarakat seni riok Gembong Setro. Kuwi ya masyarakate plek karo aku. Kulino awor, Dik. Ibarat aku tek tak dlang iki muni. Plek, Bos. Nah. Pinter. Tak dlang blodet. Iso. Nah, Enak ya. sawarane. Cor, gawe karo dhewe. Jangan to.
Urung Welek nggon aku. Urung Ngono teorimu. lan nggonku tak delu dentok tok dentu denak dentu den. Iso me. Lah nggon aku keplak jengkol iki keplak. Iki arep kakanganmu lagi mas-masmu lho kok ngonokne karepmu piye? Ben meletok. Ben meletok piye kuwi cacile kudu mas-mase. Lah mas tetep ngonokne lara no manuke. Iki bendina kok topak takuki benjo kabeh lho. Wah, mas orang rasa. Wis iso kaya Mas Agus ngono kuwi. Oh, Iso apa ora? Dhuwur walik sikile ning dhuwur. Ya, Tenan, tenan. jajal Jalan. Yo. Wah, mungkin sih. Yes. Kono menak ya dijunjungnya disawer. Andewe di tutuki latu-latune. Beh. Lah iki malah wonge dijunjung malah entuk sangu. Lah iya. Le. Muat dulu. Kowe ning kene malu sapa? Potongan Mas Liro. Rene yo. Kowe ning kene mau malu sapa? derek Mas Josika kalih Mas Kentut. Iya. Ah, Ning ngendi nggon kuwi ya lek mlebu wisata. wisata. Ngebel atau sarangan ngendi ndon kuwi mesti kena administrasi. Iya, Pra. Kowe aku karo aku gedhe ndi? Gede Mas Josika. Heeh. Kayak kowe oleh duit piro? 10.000. Halah, halah. Berarti awake dhewe bagian 7.000 ndekir 3.000 wae. Gelem ora? Gah, Lah kowe ganong golek apa? golek sangu. Halah, sangune nggo apa? Tak nggih tabung. Pinter ya saiki. Pinter orang kaya kowe. Nggo apa? Mancing ae. Lihat set. Ini tekan. Set, des, iso. Jajal. Oke.
Ayo kan. Yo. Ya aku sekolah. Yes. Yes. Nggih pun Mbak, sampun Mbak, pun sampun jangkep kok Mbak. Betul Mbak, satu. Cek abang, abang Mbak. Sing abang Mbak. Kowe iki di mandhat diparingi karek nampa dadak lirak-lirik sing liyane. Aku ora disangoni ora apa Mas Agus. Ora apa-apa. Aku kenal wonge. Sopo? Iki mau aku ora disangoni 100, ora disangoni 50 ta. Heeh. Sesuk aku ndayah njupuk 100. Opo? Omahe kuwi kok. Atusen, Mbak. Mugi-mugi rezekine lancar. Paring asma sinten, Mbak? Paring asma sinten? Pak Pak Marno. Tonggo. Mar kuwi enek Marno kuwi enek artine. Apa? Mar kuwi maringi, no kuwi pira? Heeh. 50. 50. Iya ta? Parno. Par kuwi sugih. Heeh. Noi duit. Sugih duit. Matur suwun, Pak. Sun Mbak nggih mugi-mugi rezekine lancar, sehat selalu Dewi barokah. enten cerita tiang ndelok nyukani seniman sesuk wedhuse tambah. Amin. Ya. Oke. Yo. Yo iya. Ya iya toh. Lah ya oi. Senengane karo ngono ae. Wah, mbak ya sing apik. Dhewe iki ditonton bocah-bocah. Oh iya. Kalah nek aku. Ya. Sakmene mbane. Nyapa? Pilihan ndi? Halah. Hebat. Ya sing ayu dhewe to. Heeh. Sakson. Heh. Bah, lah kuwi nyonya lho. Aseme ya. Bah. Bibirnya itu loh yang merah merona. Ya Allah manis sih. Pilih ndi? Hah? Bos Brambang. Heeh. Kok bos Lombok? Bos Brambangnya. Yo, aku tak. Iki. Kita dhewe. Kowe ora milih bos pitik. Ki. Yo yo.
Gas. Ning iki. Beh, pasangan serasi jarene. Manut aturane. Aturane sing lanang gedhi pulen. Heeh. Kaya kowe. Nyapa aku? Manten-manten karo manten wedok. Ya. 10 tahun kas kaya aku lemu. Ora iki. Ora apa ora mangga. Pasangan serasi ya ta. Konsentrasi jerat. Iya ta. Jerat. Payah. Payah. Set. Gas. Iya. Padang rembulan kaya ngene ati. Iya ta. Jan kaya ganteng ae ya ta. Yo. Kowe iso romantis kaya aku. Ya iso ana. Buktikan. Kene yo pengen no. Ayo kowe Kok iki kari. Ngayal lah. Cilike badane kari. Dusel. Yo wong kowe gedhi olahe gedhi. Beh, kaya ngono nyedeka kaya ngono. Rumah saku sing wedok kaya bidadari sing lanang sunggokong. Lah iso lawu ngene iki. Sing wedok kinyis repandra. Alah, kamerane ngedrop. Kamerane ngeblok, mari kita tampilkan. Bidadari nurun Dewi Kunti. Lho, wong iki pasangan serasi ngono. Iya. Ya ora iki ora. Lah. Ya si ayo kamu ya Dek, hidupmu kaya blarak. Aku lho, Mas. Kowe ora simek kayak kegedan kowe. Yo. Wong pasangan mbok yo dilem. Wong iso. Wong bae dilem ki tapi kan romantis karo aku lho. Lah sing wedok arep sing lanang dhuwur sing lanang. Lah kuwi mosok kupinge apa ya? Malah penak ya. Ibarat wong wedok pangerten. Ya, Garwane termasuk memberikan melayani suami dengan hemat. Ibarat wong wedok, "Dik aku ngelak sing wedok nyekel langsung." Hemat. Kuwi Hemat. perhatian. Hemat. Yo. Mi Dek. Maksudnya iki perhatiane ngono kuwi. Lah iya aku yo mi ngelak. Lah iki ono nang ndi mi? Mi ono. Aja. Aku arep.
Iki aja kaya ngono. Iki menteri guyon mari guyon. Iya. Kowe duwe pasangan kuwi, aku duwe pasangan ki. Ora saged nih. Gonku kegeden, Mbak. Ora apa-apa. Kowe iso ora sak cilik? Golek. Iso ora? Wong ae wong loro tenanan. Sopo golekmu? Cilik kudu cilik. Cilik udah cilik, ora lek gedhi. Ndang ngadeg aja lungguh. Lah ngono. Wong lanang iki set semangat lho. Yo, golek sing ndi? Dunang apa? Lah ya wis karo sik, jungkir wae sik, Mbok. Ya iki kegeden ya, jungkir wae sik. Mas Hendri, tak delok. Awake dhewe. Aku persiapan tutorial gendang aku kuat ora. Ojo, kowe jenengan pilih gendong kula napa gendong Mbah Gono. Kowe wis entuk dhuwit, wis digendong. Beh kowe enake. Awake dhewe lek rong ngene dadi cah cilik terus ya, Gus. Iya iya. Tutorial gendong aku piye? Aku ae gendongan. Kowe gendong aku. Kowe ning mburi ya. Beh. Engko judule YouTube telah terjadi ganongan gendong dam truk. Ora. Ayo ya wes. Kowe to. Aja koyo ngono to. Nyabut to. Ya ngono. Beh. Wayu lho awake dhewe. Ya repano. Lah repanda. Repanda. Weh piye? Lah piye ya piye ngono? Lah iki arep tak balekne iki mesti jarmok pokoke. Balek tek-tek lah rono dos lah balekne ulih ning kono. Nggonmu apik. Wah iso. Kowe balik dhewe apa tak balekne? Manja.
Telah terjadi. Apa kabarmu? Alhamdulillah. Mana lo neng? Nonton awake yo sing kok gong nongkin. Berita terkini. Enggak lek aku. Wah, Lele aku hapus ke ta le. Alah. Mosok kripik telo kripik gedang gitu. Siti edang waton roto. Mungkin dados jampi saya. Sedaya mawon ngapunten kangkatan. Bapak-bapak iki namung geguyonan. Ya. Manten lanang, manten wedok, matur suwun. Mas Dewa. Itu sana. Parah nih, Dek. Parah tinggal. Walah, Mbak Putri kok repot-repot to. Oh, mboten sah iki mboten napa-napa. Lah aku male-male pekewuh lho ya Yas ya. Lah Mbak Putri. Dereng dugi mriku kula. Anu ya sik aja ngompori. Mbak Putri rada maju to ya. Nginter-nginter. Jan mulai mboten sekeco lho ngeten niku saestu ngono lho. Kapan iki kok? Pokoknya Mbak Putri, ya Allah, matur suwun. Ya Allah, jarang ini lho ya saramu enak iki. Tenan. Ya toh Mbak Putri kejana ya Allah, jang dikne enek cerita lho ya. Bature disangoni 50.000 wong telu to, sitoke kok godhong. Ya Allah Yos, tahun ngarep Yos. Sugih. Apa nek gelem nyimbui? Jenengan tepane godhong sak. Wong lanang ki ora ngono kuwi yo Mas. Agak pinter aja. Chaos. Sak menika anu gapura rubuh. Gerubuk.
Yo jan wayahe dadak merak. Matur sembah nuwun mugi-mugi masyarakat mriki diparingi ayam tentrem sedaya. Sini.